Kula pun Albiarsani saking Mocopat Project badhe ngaturaken geguritan kanthi irah-irah Malioboro ingkang kaanggit dening Nani MP. Ing kene akeh crita kang tak simpen sak dawane dalanmu, kang tansah dadi rerenggan sakjroning kidungmu. Aku, kowe, lan dheweke lingguh sila. Nyoba ngonceki maknaning rasa. Dikancani swara sendok kang diadu karo gelas kopi. Dadi wirama endah nyawiji karo guyon. Awakmu ora nate sare. Tansah mosek nuruti lakune jaman. Nanging kuwi ora ngowahi tetembanganmu. Kang ngumandang ngebaki bawana. Malioboro. Ora gampang nglalekke sliramu. Esem manis mbok bakul sinambi wara. Lagon sigrak gumyak para kusir. Malioboro. Daya pamikatmu tekan saiki isih cumantel ing ati. Kang tansah dumeling supaya bali ing kuthamu. Senadyan wis ora ana paraga kang ngenteni baliku. Ngayogyakarta 24 November 2020.